tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo pateni Petruk mang pateni. Lho sak dadakku kan gunung. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang potol siraku. Mang potol Den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti, satriya Begdaya. Sampeyan tau dadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa, nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae, Petruk, santai wae. Rasa ngrekoso Petruk. Suarane dingku sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang mateni. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula dradrakane teng nggen guru niki. Sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Jagat wasisan niku Bantara Wayaktur jagat kaleresan Yai. Nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Panakawan Paduka Yai Prabu. Menika abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa Paduka Yai Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos. Koko Prabu, Petruk sowan wonten negari Ngamarta, Panakawan Petruk. Lha iya pun Kakang nggih wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandhake ento Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ing ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangen to, iki adine Petruk iki apa member kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi ora nganggo sarung ora nganggo kathok sak piturute apa pantes Kresna. Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem Paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karena nggih nganu kudanan terus kula pepe, lah niki mau dijakane Petruk terus langsung budal. Wontene nggih nganten niki karang wong ora duwe sinuwun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arep sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh. Nek sowan ratu ngandhane nganggo ingkang jangkep. Ngene nggih ngestakaken dawuh. Yai Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae Paduka Yai Prabu Kedang Legahi Bawa Leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan praja ing Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata mbun ngadhep ngarsan ingsun. Padha rarja sak praptanira Panakawan Petruk. Nunamit pasang Kalimantabi tinebene kilodone dumawahing tawang tuwak. Linepatna ing tulak manu sinuwun. Lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula. Mila menawi wonten kiranging tata krami, kiranging nggawuh nyuwun pangapunten sinuwun. Nyuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunju. Panakawan ndak tampa, pangestuku tanpa nono. Kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan.
paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amawakono kabagyaning gesang kula. Iya Panakawan Petruk prayogakna lho nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong Padhararja sapraptama. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong gak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan Bagong. Kula pundhe nggo jimat paripe dayana ing kasantosan paring pangestu paduka amawahono kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk Kanthong Bolong Padhararja sapraptama. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih kula pundhe nggo jimat paripe Panakawan Bagong Padhararja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Pangestuku tampanana Panakawan. Kula pundhe nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Panakawan Petruk Padhararja sapraptama. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Bagong Padhararja sapraptama. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petruk dalem Den slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong dalem Den slamet tekamu. Pangestunipun wilujeng prayogakna. Nun inggih sampun boten kirang prayogi Ndara. Panakawan Petruk Bagong Padhararja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Panakawan prayogakna. Panakawan Petruk lan Bagong Padhararja. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakna Panakawan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ngabdipun Petruk. Petruk Kanthong Bolong wonten dawuh sinuwun. Monogagi matura. Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning Bendara? Sampun marangaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Namung sakderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur paduka Sang Nata. Menawi wonten cewek ing ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subasita lan munggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Panakawan. Mula diage matura Petruk matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika boten saking kajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya, mboten mubah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeke apa to wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, "Pak, eneng apa? Nek bapak kuwi duwe kepinginan, nek bapak kuwi duwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Mergo sing jeneng wong urip ning alam padang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo gareng karo Bagong tok bula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa." Ngoten niku. Bareng kula matur kaya ngoten niku bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petruk, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kulawargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko mergo kula nirokke suwantene bapak.
Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padang kuwi mergo aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong, duwe kewajiban ngomong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Iya Panakawan. Aku ngomong mbahne Pandhawa wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepetinganing para titah, pepetinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Dilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas, bagya mulya, gemah ripah, loh jinawi, karta, tata, toraharja. Kawula uripe padha ayem tentrem matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula ngamarta jaman semono kondhang negara ingkang panjang kunjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Petruk, nggih. Lah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Mergo nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa ning Semar. Semar sing ngomong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil, makmur, warata, tyas, bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembada dadi pamomong, ora sembada dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kata-kata kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut hargene kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa daya-dinya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Mergo Pandhawa tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Mergo kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe, dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki artine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut bangun negara, mergo wis rumangsa digatheki karo ratu gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih nglulusaken gegayohanipun Bapak. Inggih menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mujudaken negari kang adil, makmur, warata, tyas, bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk, nggih. Wis rampung kok. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Menawi nganti Sinuwun Darmakusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel, awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa. Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah
sirah dienggo sikil nek nganti ming diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni Petro dalem aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro oh monggo mboten napa-napa mboten masalah langkung prayogi taren merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados samangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok menika ya ora bakal mlaku panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku mula 5 cacah menika kedah manunggal dados tunggal kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Werkudara miturut penemumu piye Dimas ature Petruk apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye rasa kokian gunung sing tanpa guna ayo mangkat Semar gedhe labuhane tumrap negara Ngamarta turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik sing luhur ngangkat marang praja Ngamarta barep kakangku ayo budal dina iki iya Dimas ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Arjuna penemune si adi kepiye Petro dalem den yen pancen bapakmu mbutuhke Prabeya aja metu saka bapakmu Madukara Usungana bandane ora bakal aku wegah waton bapakmu kasembadan bangun kayangan muning praja Ngamarta Petro matur sembah nuwun Ndara kembar pripun Petro aku ya sarujuk Petro yen isih kurang Prabeya yen perlu satriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa sing wigati mengko bapakmu kelakon penjagane wah matur sembah nuwun tanpa pepindhan Ndara Werkudara sarujuk Ndara Janaka mathuk Ndara kembar wis cocok monggo sinuwun samangke kula aturi paring dawuh kepareng paduka tedhak dhateng Karang Kadempel benjang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada Kusik Petruk sabar sawetara iya sebabipun ewa kaya rasaku bingung rasaku Petruk inggih sebabe napa krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati lho sinuwun Ndarawati iya sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos ana Petruk wigatosipun wigatine tanole kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada iya dipun dadosaken menapa ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada mongko rawuh luwih dhisik tinimbang sowanmu kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk oh gong Rasida le Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklastimbar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang mredane para Pandhawa, Gose. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Arga ngapae Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada piye monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati mula Sinuwun Puntadewa kudu ngono kuwi Bawaksana sing dhisik didhisikake sing keri ya kudu keri mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak sik aja kesusu piye kene aku sak sing matur gentenan wis ta mundur oh iya ning ora gawe masalah lho Gong ora iki mung genahke kok nek ora tak genahke ndak rampung-rampung ya kowe iki goblok kok terus
Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku sepeling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilin ngambil pustaka Jamus Klimasada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndwarawati ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kanggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pangandika sampeyan, ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sakarepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Nek mboten napa-napa, kula nyuwun parilahipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu, Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya. Matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata niku nuwun sewu niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani tegese kon manembah ora gelem manembah kon tumindak apik ora gelem tumindak apik niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku sranane digawe napa mawon larang sandang larang pangan ketukulan ditandur ora tukul niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun. Nalendra lenggah siniwaka menika nuwun sewu, sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika Nayaka lan Punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Sakniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sakurawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning ra kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndwarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndwarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Mongko sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok, morat-marit negarane. Sakniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kalih panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan, nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggali babakan perkara niku. Nuwun sewu saniki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Klimasada digawa nata Ndwarawati, digawa teng negara Ndwarawati. Dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring.
mongko pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karangkajembel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Darawati menggo tumbal wis ta yakin ora mulih pusaka niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada. Nah wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun niku terserah sampean ajeng mangparingke Sinuwun Darawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mampetang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Darawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karangkajembel. Ngoten mawon. Ngantos atus lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate mengar gawe rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengar go apus-apus. Wah, sampean cilaka. Yakin niku. Kula mboten gawe-gawe. Maring jajalan sekertaning bawara iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Darawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu ngewae karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gak wangsula ngopi takonku ane pertitis. Derajatku ya apa? Derajatku ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dilangap-langap ucap mundur wingi kaya grojokan. Kowe wani nyes Pranata Darawati kuwi adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi Tru. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Klimasada niku ajeng dibeta teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Mongko nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Klimasada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Mboten, nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia, aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki mung elek nyolok mripat, dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean.
Bagong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe mena. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Malah denane wis bacot wani ya wis bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput, kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru, kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggap salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggo endi, pangkate nggo endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dume dadi ratu galak. Tanggur iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku kok. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakange nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Terus? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Amoh, setan iki. Ora grem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani dadane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Natamandra Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing atase Semar lan Balon Kayangan iki Semar iki derajate apa jiwa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun Kayangan. Kowe ora gagas kok kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu wae. Kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sak unek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandane. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang ning kursi iki mergo tak coblos, mbaya sembodo. Biyen sampeyan ning mbeseli aku pira tak kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak naik toilet. Kabeh ya ping telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali miceng mripate. Wong sabar kok. Ora sabar ana ngene iki. Ora wedi kok sama-sama terus. Ya wis. Aja tak eleke. Ya. Amle to. Lah ya engko gampang. Tak nggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki iki Bali. Nun, saiki iki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glandang tenggolo, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau nglamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampean. Ning ampuhing pusaka, ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jan wae tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dimestekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem.
Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkolmu ora. Cangkeme ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sakranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Puntadewa kok. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaaken dawuhipun. Parab marswani jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iku kon neling, bapakmu iku kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele, mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong melarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan le kok njuruk ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa. Truk iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh ning babe sapa? Babe Semar. Ayah. Lho. Kamu Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekasa uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyut, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Nggih. Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya wis. Nek ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Meleh mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat, tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora duwe unggah-ungguh, ora duwe tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih sero pokoke. Ana sero volumeku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng, tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru? Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur ya. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Mugi ora dong kok dalem nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso nguneke bapak ki wong kene. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang. Diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban,
golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kanda. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbok yo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Lho tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Balik ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan kok santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh disantet kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo iblis? Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, ditenter sepuro kekuatane Bagong. Oke, ora nek kene papane wong nete. Metu Jawa, glandang negara regane Adipati. Ayo, ayo, ayo. Loh, Gong. Kok balik meneh? Aku menyaut cagak kuwi mau apa? Set mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel kene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis setengah 12 e, Tru. Ayo ngoyak Baladewa wong menane kono yo. Gong apike supaya aja nganti dawe gegeran awak dhewe ngalah bae ayo mulih matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik piye Tru ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa Ndarantarja Ndarankaca Ndarantasena kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sunan Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalah karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan mulai piye? Mulai matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulai ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing golek awake dhewe anak-anak Pandhawa Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nomproman bocah nom iki laduk wani kurang keduga nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe kowe karo aku diajar piye ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih sik mulih ki ana hitungane lho Tru ana hitungane piye kowe saiki tekan ngarepe bapak terus matur karo bapak Pak aku ora iso mboyong para Pandhawa merga pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna. Terus saiki aku tak takon, bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora? Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Tru. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye?
Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Semar mung mesem ning atine lara-lara. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka aku. Kowe ora iso mituruti karepe wong tuwa anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti wong tuwa. Ngono ya, Le. Anak cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekani pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku pilih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak Allah, raine iki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ora bakal ilang selawase urip. Nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalarut bayu wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Nek kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa wae tak takon. Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke wis sir-siran. Oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisra. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, supane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petruk iki kontrakmu swarga. Mlebu nang kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Truk? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa, Ndaratosena ngantem aku bisa mudar arep nglawan piye? Ngene wae. Saiki ngene. Iku nek ana anak Pandhawa Gatotkaca Jayapata sing tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Menek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Lah kuwi senengane ngono kuwi kok ora. Ini ora ngomong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Truk. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Gatotkaca tekan kene arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Truk. Wah ya, wah iki aku seneng iki. Dadi kowe iki cangkem ombo iki ora mung kok ngomong ya nyambut gawe. Ya kowe kan madang bareng. Ha iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takono arep mateni kowe, arep mateni aku jawileng tak ajae terus. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Toto Gong tak takonani nek kira-kira arep mateni awak dhewe,
kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndoro Antasena, iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten napa, Den? Panjen kepara nyata, kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepundhen. Jernyatanipun sampeyan niku bendoro kula mboten ajeng goro. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu ton ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku nggak bakal mula sara karo kowe. Mula mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petro. Mangriyen to? Dirembug sik perkarane, rasa dadak bukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para Punden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa mongko manut tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petro. Ayo Gong, Gong, ayo. Gong, sik wetengku lara. Wetengku lara banget. Lah terus piye iki? Sik lara tenan iki, lara sak ndur-ndure barang gitu. Oh apa? Waduh, tekan pulung ati ya terus rasane. Asam lambungku munggah iki. Ya rasa mikir perno-perno. Kanane kaya ngene kok mikir perno-perno. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omongan sih terus. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap Lunina, siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan mangsaring sing bener sing pundi sing puput sing pundi. Perkara Petro ajeng mangboto bandanen. Petro ajeng mleboke pakunjaran, mangleboke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Siwa Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Duwer niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung, Bagong wani niku mergo Bagong bilani karo bapak. Lho, bilani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syaraté Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mugi pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Ning teng niku wonten Sira Ndarawati Sira Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki Duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa wonten lakone. Monggo negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Siwa Mandura duka. Bagong manusmaning jajaran Sukertane Bawana kowe menungso watatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngeleke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Siwa Mandura ngendika ngenten iki, "Bagong, kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat, men gedhi balar bangun payangan kon ngilo karo cengele." Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye? Nek ngonekke Petro ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu belani bapak. Saniki kula tak takon, sampene tak unekke, Antasena, kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petro. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangah kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah, nek tak hitung-hitung kok bener kowe imbangane Prabu Baladewa terus. Lah kene iso menggalih. Bejo urung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusuk ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung.
Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Tru, tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Tru. Lumayan mari iki, Tru. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Oh sike. Wis rampung masalahe kok disikat. Belum. Wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis terus ki rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki ming tanganku kemlawe pun kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok ora entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garwaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mungkin do tekan niki. Yo, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Tru. Kok tincrekku to? Ono kene ndungkrukan tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Tru. Nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garwaca, kowe aja bales, kowe manut wae. Atene modar. Karo Garwaca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wis ndang kopi wis Gong wis Gong wis. Gong. Heeh, ya wis. Nggo neh. Adan, kula nek dipotro sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara nguripke wong mati. Kuwi lha ampuh ngono. Anu wae kok netel. Ak dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didadel pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan nih. Oh tak kira variasi variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Tru. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nah aku lara kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek kowe gedruk kok ndang. June ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Tru. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nek ngene terus karo kanca. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biyen. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dindani terus karo kanca nek tekan kene takone apa gantine. Wae ora usah wedi, kowe tak gedruke ping 3. Mendorota sina jedul. Kotot yang Gatotkaca kinon mapak karko suta tekapira Kresna Parto Manahar sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca iya Petruk. Enten apa karo awak mriki? Pedro, nun. Aku tekan kene pancet goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Sing Pandura ya.
Oh nggih. Leres. Lha pripun to? Didhawuhi dening Siwa Mandura Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno Petruk wis wani ngino karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Betul, nuwun. Apa iki kok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul penak awakmu, nek boten purun wangsul mapano apancet pundhakmu tak gembol dasmu dina iki Petruk. Caca mundap ler retap duka yayasinipi netra kocak mundarandir. Oh nun sewu den pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Prastawa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi niki sore. Sampeyan mentolo nguleke Petruk, Petruk pancen pundhakmu tak gembol dasmu. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo pateni Petruk, mang pateni. Lah sak dadakku kan gunung. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti, satriya Begdaya. Sampeyan tau dadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa, nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae, Petruk, santai wae. Ora ngrekos-ngrekos to. Suarane dingku sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane teng nggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandhu. Sampeyan ngerti Prabu Pandhu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandhu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Tru? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin iku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandhu simbah sampeyan iku arepa ratu-ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. So ngambantir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didundul ya to. Didundul piye? Didundul kok didundul. Didundul piye? Didundul kanthi aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandhangono. Aduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Kowe mau ming nang burine terus ayo tro ming dolo pitra. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki mung kari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh.
putu ula. Putu ula piye? Mbah Nindara Antarja ki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula warna-warna? Ula warna-warna. Kowe lagi dengok-dengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demuk macan, lari angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, bener. Ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kuwi kaya sego goreng yo entek, kaya bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhi ae. Isore ketok ijo banget kowe ngliker kok kaya penak banget. Mun nek wong goleki kowe, omong nek aku ora ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Lakonane terus ora sampe melu-melu Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Terus? Sing digoleki kowe kok, wah jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ono. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Wah aku muni ora ono. Ora ono. Aku ngapusi, ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu ora ana wong tak pancal raine. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Suara radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti. Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho kok. Ngano liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau urung tau? Urung. Lagi ajaran. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki jam napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk. Yo. Ngopo dadak suluk barang men seniman padake. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Makiri runanggono. Suluk ora percaya kok. Sing penting wani. Petruk kok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Oh piye jenengmu napa? Antarja. Dundang Jo ora gelem kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo nendi? Ya sakar mulai ngundang. Ah, ngono wae manut. Petruk iki kakangku, Mas. Petruk iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petruk iki waras. Aku Petruk diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petruk ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok men perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk. Menungsa apa kowe? Malah ngune-uneke karo aku. Tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngune-uneke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo Canom. Wiradalah. Ora wiradalah iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane mula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kembele ra sama-sama. Ha. Ngerong-ngerong mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Piye? Muni piye kowe?
sembur melonyoh awakmu. Hargae melonyoh awake Bagong. Bagong ki digodhog ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kok ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya, ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penggelibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tak nggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Bali meneh. Jugruk ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadala. Kelapa aku ki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana Sulendra Werkudara mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketap-ketip? Paham ora kata-kataku? Yo aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epe-epe iki nek abang. Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Delok, lho iki Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu, ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya bengok-bengok banter banget ae. Ning ngapusi piye? Tak apusi apa-apa kuwi matno, abang apa ora? Lho, kok glelet duwe apa-apa abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe ngapusi kok. Aku dadi kono percaya apa? Sajake apa-apa kuwi iso malik tenan terus ning budayane apa? Mripate Antarja yo mendelik terus tamake kowe brubur ngeleng ya terus. Tak uyuane ya Aja kaya jangkrik wae terus metu ora. Kene anu, wah ampuh tenan ya. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk. Udu. Kae lho. Kae lho ngono lho kae. Oh, ta. Ana sing pentas angguk Abimanyu ora iso mabur. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu Bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe Diajar wong loro. ya manut le. Raidan Petro nggih Ndara Pragota ya kae sing muncul klambi sapa Bagong wah setan tenan buatur antitata krama nganggo training abang leteke ra jamak-jamak taleni kolor putih kaya awake api-api ora tau wadus meko kaya ngono.
Waduh, glelenge raja macam. Wah, lemane ditato wah kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki bayar wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jam. Aku ki perang malah guyu terus. Liar perang sok apa. Ora getak ngono to kon man cerewet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, gue sing guyau-guyau bandem batak ora imu. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune sama ini. Untuk marpotol kok ngono. Kok dijabut nganggo ngono. Nganggo apa jenenge? Benang ae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik. Tahu tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Karang ya wis tuwa. Gusi iki ra ya. Aku sekulingan dinggo. Heeh. Dadi kendho gusine. Ndoro Praguta, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, setan, kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu terus. Senyum to, moh. Senyum untumu ku lho dicabut lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi kok. Ora malah apik kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari aku pangga tak ayoni Ndoro Praguta. Wong siap. Ayo terus. Yo. Mentok palu gedene semono kae nyilek anu perbaikan jalan nih ngendi ngisor kono nyampil Pak gotong gede Pak cucuke ndase Praguta modar kalau gedabikan kejet-kejet nek nganti mati karemu lho kok iso mati kok ya iso Praguta iki iso mati to iso kae iki menungso waduh monggo nggon pas mburi kene iki Truk wah gagar otak nang kengko nek nganti cangkeme metu mluke gagar otak berat terus pingsan terus mati kowe goleki polisi kowe ora omong to Truk mbok ora meden-medeni to wong lan utuk lirih apa wong saka kene krungu maklotak ngono wae kae iki iso slamet go asem aku ngojek lho ngojek ora iso mlayu kok ya syukur nek kowe ndek ide ngojek kowe klepat mlayu aku arep mlayu wis ketinggalan adoh ana ojek cecek tak cengklaki oh wah mlayu kok
Wah sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane ngelip. Pedagang ora toto aku merem karo ngekep tukang ojek. Helme tak nggo. Oh, tak walik helme. Sing ketok cemelku dadi ra weruh rupaku. Ayo, selamat yo, selamat. Yo bali kok, ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Terus ngapa iki? Iso ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Wis malah tentrem ning swarga, Tru. Ora usah ngliwet. Ora usah godhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ayo. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sak arepku kok ya. Wis modar wae ora apa-apa. Dengkulmu nglocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kok tak sangoni gaman, Mas wa. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belane karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya kok. Oh iya santai wae. Wis dadi Taman Makam wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari. Ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, goleno gaman. Goleno gaman. Arep maju. Ngono kuwi cah kendel mati kok wedi. Apa? HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya Dik. Yo, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi nang golok yo ganti. Aku mung kurang manut piye ta, Tru? Yo, sewak ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi suwalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe disiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Go. Titip dompetku. Kena bojoku ya. Engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kok nyelameti 3 dina tekan nyewu. Aku mati. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sak tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye terus sekolah ketekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kena udu. Pokoke ono universitas. Oh lah, maksudku ngono kuwi ora sing intelek ngomongane. Iya. Wis kono maju ono? Iya. Taman iki ya, Kang. Tamane gwaji cengele Baladewa. Tugel gununge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, amus Ramrata, Jawrata. Imbang yen padha-padha iki grajiku tak panol kene. Maning jajalan tebes larat menungso ora tataran. Walah dalah. Iki Petro nggawa graji iki oh iki. Susah entuke pokoke. Mungsuhe Nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas gedhe Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ra konangan. Walah setan apa? Mati dening aku, mati dening